ngamung sak biaring tadit sak keplasing pandulu Raden Bratasena wis prapta tepining wonotik brasara kader ngardaning karso satemah tuwuh krodaning griya winuntu peputoning tekad mula dateng ana ingkang gong liwang-liwung sigra cancut taliwanda ya jumangkah arso ambabat wono andung karsila ageng-ageng rusak grunggul amukah gawang ngrebahken mandira geng geger sisining wono pating loro pating gereng swarane kewan gumuruh swarane candrane nganti kaya bisa mbubrake sisining wono. Thank you.
Priyut Sang Hyang Sentra Kura Rupa Mangeses Kati Angin Pangsempal Kaprapal Selo-selo Kaplesat Sato lumayu mangungsi Kagiat kakudo Kang joko-joko Bumi Iar joko blai plis podo jejekan Hadirung mongolo Kira-kira ispira lawase ngone awake dhewe ana ing alaste brasara ya ing Gunung Candramuka iki di. Wah, aku mau ora gagas, Kang. Sing tak gagas ya anger weteng wis ngelih banget ngene iki. Banjur kepiye, Kang? Yo. Nanging piye ngone arep golek mangsan? Lah wong alas kene wis tapis, kusis ora ana kewan kang isih urip. Apa maneh jan wong menungso? Wis blas ora ana sing wani liwat kene. Yen ana janma menungsa kang liwat kene kuwi menungsa sing bosen urip. Wala banjur piye, Kang? Nawake dhewe ora enggal oleh mangsan kurang bejane iso mati ngenes nang kene. Hadirung mongkala. Wis saiki sing baku ki mikir piye bisa nawake dhewe enggal bisa antuk mangsan. Ayo dibudidaya di. Aja nganti awake dhewe mati ngenes ana jroning alas merga luwe iki di. Manganjur lakuning angin gugur anggraning gunung ora bumi prakempita ora ono di sasuwene awake dhewe padha saturan. Iki kok ana angin gedhe mawa prabawatis. Walah iya, Kang. Pancen iki kaya dudu sabaine angin. Bebarengan tekane angin Nyolowati. Aku go mambu gandane manusa. Walah dalah. Becik ayo diprepeki wae di. Walah ayo, Kang. Mbok menawa iki dadi pangane awake dhewe, Kang. Geter-pater bumi kunjing kumalu do kuntur ketuk ong waladalah di jebul tenan to ana pawongan mongko katon seger sumyah. Wah iya, Kang. Ayo, Kang, gendang dipangan wae iki. Slangle tenan aku kosik. Mangan iki ya mangane ngrak ya ditakoni. Walah dalah. Iki kok ana pawongan wani mlebu ana alas kene.
pawane gagah gedhe dhuwur sapa ya? Wah, woi, kosek. Suarane kaya gluduk magenturan. Wah, lah iya, Kang. Mung gereng wae iso mlotroke kendhitku. Ora ngono kuwi. Wah, ya nyatane tenanan kok. Meng krungu ling gereng kok njuk mlotrok. Takon karo aku. Aku Bratasena. Buta loro sapa? Aku Ditya Kala Rukmuka. Dene iki adikku Rukmakala Bratasena. Banjur ana wigati apa kowe jen tanpa rawang wani mlebono laladanku kene? Kertia. Aku mlebu alas kene bakal ngupadya kuwi kang aran Kayugung susuing angin. Gandeng kowe sing mapan ana kene yen pancen ana Tuduna. Tuduna endi ingkang aran Kayugung susuing angin? Bratasena. Enggen ora ana kang aran Kayugung susuing angin. Sing ana mung buta loro kang bakal mangsa marang kowe. Merga kowe wis wani mlebu alas kene. Tegese kowe dadi panganku mula ayo. Ayo manuta kowe dadi panganku tak untal malang. Wah. Yen pancen bisa panen aku. Neng yen ora bisa malah kowe sing bakal tak untapke ning yo manut kok. Wah, suwen untal malang kowe. Ah! Wah, iki lancang kok. Sing rembukan kene, kowe ngerti-ngerti maju arep mangan. Kuwi jenenge nyeropot. Lah selak ngelih, Kang. Wetengku wis nglintir-nglintir iki walah. Lah ngono-ngono ki ra yo sing tuwa dhisik mangan. Lancang gue nek ngono kuwi. Ya wis kono kan. Maju dhisik. Ah ning aku diomani, moh aku. Wah ya. Walah dalah Bratasena untal malang kowe.
Bratasena, nak gundulmu iki. Wah, Di, orang ira Bratasena arep tak pangan malah budi. Jebul kekuatan ing dapi-dapi. Aja kok mangan, kepara awakku dhewe sing lara kabeh. Wis kono genti kowe sing maju. Wah, rek ngono genti aku sing maju untale Bratasena.
babah nemani Bantolo. Ditya Rukma kala den tamani kuku Pancanaka pecah. Lethak ngadang-adang dadi badang. Nanging bebasan raga loro nyawa siji tanggaping gati. Ditya Rukma mulat dateng ingkang rai. Sigra den langkai kuandane waluya jadi kekitrang majeng bareng. Ah. Ayo, wah. Ah. Wah. Mati. Ah. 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 Oh. No. Muka pandane den sigra den langkai ingkang rai gregah mulitangi waluya jati majeng sareng. Ah, ayo kang tangi kang wah. Ah. Karo siji ne urip meneh sing siji maju tak pateni dilangkai urip. Wah yen ngono isane mati sampyo bakal tak dukung boy. Ayo, majoy, Bratasena. Ah. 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 Out. Thank you.
kaping gati dian Bratasena sigra nyandak buta kalih. Sigra den dukumba sirah buta kalih pecah padha sekala. Cah! Cah! Ing Bantolo mati sampyuh nenggih ditya rukmuka rukmakala. Nanging saya dawuh ragane raseksa kekalih lamat-lamat wus datan kadulu. Sirnaning raseksa kalih wenteh badar sejatine wujud jawata ing Suranadyan Sang Hyang Bathara Indra miwah jawata ing Arga Maruta Sang Hyang Bayu. Palugon laguning lekas lugi tolinuting ing astunama sidam yoyoh ngir ulun Bathara Indra lan kakang Bathara Bayu marmane ulun lan kakang Bathara Bayu mimbo dadi buta iki mau yektine ulun bakal ngayomi marang jeneng kita Bratasena. Aku ngaturake panuwun pukulun Bathara Indra apa dene pukulun Bathara Bayu. Yoyoh ngir Bratasena, lan kita mundi dawe gurumu Durna, nanging sejatine kang aran kayugung susuwe ngangin iku mbuya ana. Marga iku sejatine ragane menungso kang isih kadunengan urip, yaiku mlebu metune napas lan nupus. Napas iku angin kang mlebu nalika ambegan, dene nupus iku angin kang metu saka ing grana surasane ya kuwi goleki urip nganti kecekel tekse urip iki sangkaning saka ngendi apa darmaning urip lan menyang ngendi paraning urip. Yen ngono iki mau mung cangkrimane Durna guruku. Iya ngir iku mung kinarya reruba nggonmu meguru marang Durna mula kuluk bacutna nggone ra ngudi kasampurnan malah kita saiki balya matur ana ngersaning gurumu Kumbayana nanging sadurunge ulun bakal paring ganjaran marang jeneng kita yaiku kang aran sesupe sesutya Druwenda maniing Candrama uga bisa diarani Tirtakunda dene daya panguasane lamun kita angambah ing banyu bisa kinalisake saka ing rubeda Bratasena. Andhik Bima kena sayaka
Sudipyo Saworo Mbak Umbul Kataniro Pitung Kedi Lumawan Risang Dursosono Bratasena Najan ulun uga mangkono minangka tandha yekti ulun marang jeneng kita ya katresnanku marang jeneng kita ya wit kalenggan iki kita bakal ulun dandani rikma kita bakal ulun ukel nganggo gelung minangkara ingkang cinandi rengga dhuwur ngarep cendhek mburi minangka pralambita manunggaling kawula kelawan Gusti tegesi kawulo lan pangembating projo kudu manunggal barengan ngangkat derajating projo wisayungkir ulun dandani Bratasena Yoyo kulub bacutno ancasmu lamun kita teken tekun sinartan manteping tekad lan tumening tumindak ateteken ati suci pepayung budi luhur bakal katekan sing dadi sedya kita wis nggir rahayu yo nggir ulun kalorone makayangan nggir Bratasena panalingan ira lumacaring ratri lole anakku wong gagah Bratasena kowe bali katon seger kewarasan malah saiki katon sentosa tambah lemu tur rambutmu saiki malah tok gelung mah gagah tambah bagus nggir wah pengestune Durna bapakku kabeh iki mergo saka pukulun Bathara Indra lan pukulun Bathara Bayu kang kedadian saka buta loro
lan ya saka dawuh pengendikane Bratasena dadi ngerti lamun apa kang dadi dawuh Durna guruku jebul mung cangkriman kangaran kayu gungsu suwi angin kuwi jebul sejatine ragane menungso kang isih kadunungan urip ya iku mlebu metu ning napas lan mlebu metu ning nupus napas iku angin kang mlebu nalika ambegan nupus iku angin kang metu saka ing krana ingkang kudu disuroso ya kuwi goleki urip nganti kecekel tekesi urip iki sangkane saka ngendi apa darmaning urip lan bakal menyang ngendi paraning urip kuwi Durna bapak Bratasena ger gagah Bratasena dene semono lantipmu ger satemene pun bapa parentah takon mupadi kayu gong susuwe ngangin kuwi mungkin arep sawijining pengantep-antep pun bapa mung bakal kepengin nyumurupi sepiro setya bektine marang guru nadi dadi kuwi mung pinongkor rubo nanging dawane pun bapa wis nyumurupi gedening prasetyamu mula dina iki bakal tak jateni. Iya, Ger. Bisane tumuli kelakon lan kesempatan sing dadi kegawianmu. Sira kudu bisa nemokake yaiku ingkang aran Tirta Pawitra Mahaning Suci. Sudibya sawara-wara. Mbak umbul kadhaniro pitung kedhi Tirta Pawitra Mahaning Suci ya Tirta Pawitra Mahaning Suci mula dina iki kowe bakal tak dawuhi laku nanging laku iki abot mergo dawuhku dina iki uga kowe kudu nyemplung ana ing telenging samudra Bratasena. Wah, aku kudu nyemplung segoro. Iya, piye? Sagora. Abot lho iki. Wah, ora wah-wah-wah, sagora. Yo, sagu. Wilah sagu tenan bocah iki. Aja sembrono lho kowe. Mergo iki pakaran sing abot tenan tadi. Nek saguh ya kudu saguh tenan, aja nganti miku. Bratasena ki yen iya ya iya, yen ora ya ora. Aku yen wis saguh ya saguh tenan, aku saguh. Nanging babar pisan aku takon segoro ngendi ingkang kudu tak cemplungi. Lor kidul wetan apa kulon. Sak temene tekad ngomong sesa-sesa ana krenteking tekad merga tekad kuwi pok ing karep yen to krenteking tekadmu dumulung ana ing segara lor cemplung ana segara lor yen karepmu segara kidul ya cemplung ana segara kidul ning yen ning segara kidul aja nganti mampir-mampir lho ya mengko ning kono mah malah arep golek purel aja nganti kaya ngono iki. Iya. Wis. Manut krenteking karep tekad lan atimu wae piye, Bratasena? Wah. Gandeng wis trewaja aku nyuwun pamit mung pangestuni Durna guruku wae sing tak. Ya ya, Ger. Tak balang puja puji rahayu muga jawata ngayomana marang laku jantramu, Ger, Bratasena. Oh,
wangu Dyan Bratasena sumyur diasira enget marang dawuh Sang Guru Nadi. Esmu kagel kogel kagelaning galih dateng kelancuting pakarti. Nanging idheping tekad mirang jroning wardaya lamun datan kasembadan sediane. Mila kang kawuryan amung gumelaring samudra kang dadyan ring sedya. Satemah kaya ginugah rasane kaya jumangkah Sang Bratasena. Syukur kunjuk ngersani Gusti Kang Maha Nasa ya Kang Kareng. Heeh piye, Truk? Kalenggan iki awake dhewe sak kanca, sak suwene Udakara ora Climen iki ketemu meneh neng wayang Climen warga laras. Heeh. Yur ujupe perkara ujupe lan sing nimbali sapa, sing ngersake sapa mengko diaturake. Yur karepmu mumpung iki nggone pagelaran utawa wayang Climen iki diadani neng nggon Gayam Argosari utawa neng dalem Jodipati, aja nganti katalonten ora ketang mung sedila. Aah piye, ora ketang mung pirang detik nyuwun wonten ngersanipun kanca-kanca warga laras lan nyuwun wonten ngersanipun sedaya para pandemen wayang kulit Kisena Nugraha lan sedaya para sutresna kanca-kanca warga laras yuwun wekdal sekedhap kemawon kangge kintun donga dhateng sedherek kula inggih menika almarhum Kisena Nugraha. Mugi sawanipun almarhum Kisena Nugraha wonten ing ayunaning Gusti dipun tampi sedaya amal kesaenanipun lan dipun apunten sedaya dosa kalepatanipun satemah cinadang dipun papanaken wonten ing kaswargan jati. Amin. Yo ketang sedila monggo. Mboten ketang sedila ngucapaken asta kunjuk wonten lesanipun Gusti manut kapitadosanipun piyambak-piyambak kula dherekaken. Monggo ndedonga kawiwitan kat kula dherekaken. Amin, matur sembah nuwun. Jur, acarane apa, Truk? Iki acarane ya kuwi dalam rangka
hari ulang tahun seminari ingkang kaping 75 ya kuwi seminari Santo Paulus Palembang. Oh ngono heeh. Mula iki diaturake gunging panuwun ingkang tanpa pami wonten ngersanipun Romo Titus Waris Widodo SCJ kuwi minangka rektor seminari menengah Santo Paulus Palembang dene wis kepareng nimbali utawa ngresake wayang Climen. Heeh, truk nderek mangibagya selamat hari ulang tahun seminari sing kaping 75. Iya. Harapane truk. Kudangane truk. Sing digadang-gadang truk. Ya ngene ya, Kang Gareng. Apa dene Bagong? Piye truk? Siap. Seminari menengah Santo Paulus Palembang sing mapan oning Jalan Dango Sewidak Palembang iki pinangka rumah pembinaan bagi calon imam atau pastor Katolik milik Keuskupan Agung Palembang. Nah, kekudangane utawa sing digadang-gadang para taruna utawa para nom-noman Katolik sing pengin mewujudkan panggilannya menjadi imam utawa pastor sing disuwun bisa tetep ana ing bingkai 4S. Bingkai 4S, heeh. Apa wae? Bingkai 4S ya kuwi siji kesucian, kaping loro kesehatan, kaping telu pengetahuan, kaping papat sosialitas. Mergo iki pinangka pilar utama pembinaan kanggo ngudi sinau menempa diri, memurnikan motivasi mengolah diri agar memiliki karakter pribadi yang baik, setia dan tangguh dalam menjalani setiap tahapan pembinaan panggilan sebagai calon imam gembala umat Katolik masa depan. Ngono terus. Kejaba saka kuwi Kang Gareng. Piye? Seminari kuwi minangka jantungnya gereja mula kanthi pengetan uta perayaan ulang tahun seminari kaping 75 tahun iki sing disuwun kabeh sing mapan ana ing kono tansah pinaringan kabagas warasan tansah binerkan Gusti lan saya akeh siswa-siswane sing padha mendaftar saengga bakal saya akeh calon-calon seminaris. Pokoke seminari saya kuncara hanjaying bawana sukses selalu seminari Santo Paulus Palembang. Ya. Wis diaturake hooh ning aja nganti kata lompen atur panuwun lan salam katur wonten sanipun ingkang winanto ing kakurmatan. Sapa wae truk? Siji, katur ana ngersane Romo Titus Waris Widodo pinangka rektor seminari, kaping loro Romo Alusius Sudarso pinangka uskup agung emiritus Keuskupan Agung Palembang, kaping telu Romo Petrus Sugiyarto utawa mantan rektor seminari, kaping lima apa kaping papat Romo Andreas Suparman, banjur Romo Yohanes Harun Ziwono lan sak panunggalane kabeh sing ora bisa tak aturake. Ah, njur karepmu ayo gandeng wis diaturake iki kari caos panglipur. Dasare bengi iki panjenengane Romo Titus ngresake lakon wigati sing ana gandeng cenenge utawa kanggo mecut calon siswa-siswa seminari. Iki pancen lakon iki pancen kanggo patuladan. Murid kuwi yen pancen teken mugen ngudi nggone sinau kanthi ateken ati suci pokoke sengkut gumregut kanthi tekad mesti bakal kasembadan sing digayuh kaya Ndara Bratasena kae ngajan didhawuh nyemplung segara wis to. Ning nek tekade kenceng mesti pilih mergane oleh dalan. Ngono ya haah. Kejaba saka kuwi manut pengendikane Romo Titus kejaba ngresake lakon sing kaya ngene iki uga sing kena kanggo patuladan kuwi lakon Gatotkaca jadi. Kok kowe ngerti? Aku maca nang internet. Panjenengane Romo Titus yo ngendika, kae Gatotkaca jadi kae kena dinggo patuladan tumrape siswa-siswane. Ya, iki sadurunge ngaturake tetembangan mergo iki pancen yo request-request pancen yo akeh tenan, utamane saka panjenengane Romo sapa ya kemo ya Florentinus sepi-sepi sapa kemo ya
Anu Rama Sepiyana kang mau ngersake lelagon glupa glape mongko iku ana susulan. Susulan apa? Ana susulan kejaba diaturake lelagon glupa glape ning awak dhewe kudu kon ngarteke surasaning tembang kuwi mau. Udar kowe wis. Ya iki mau jenenge anakku Gading iki mau nyelani sabetan aku njur sinau cekak-cekak glupa glape iki surasane tembang kepiye? Wadake. Oh. Aku ki wong pekok e padake. Untarane nek arep ngalem awake dhewe. Ning sadurunge jare mau ana pengendikan Ketang Sedilo bakal ana video saka Palembang sing bakal diaturake. Iki mundi dawuh Rama Titus iki video supaya diputer dhisik. Engga, kanca-kanca streaming videone diaturake. Yuk, cekidot. Ya. Masuk lagi. Minangkani pamundutan-pamundutan ujube visi misine wis diaturake kabeh saiki. Request-request iki akeh. Heeh, diaturake mbok siji. Sing diutamakan sing saka Palembang. Saka panjenengane Rama Sepiyana. Diaturake kunjuk wonten sanipun ingkang winantun kakurmatan panjenenganipun Rama Titus SCC. SCJ kuwi iki janjane bahasa Prancis kok, Reng. Kok bahasa Prancis nek upama diindonesake ya kuwi Kongregasi Imam Hati Kudus. Oh, ngono ta. Heeh. Kok kowe ngerti? Lah iki mau aku terus takon karo panjenengane Pak Amrih. ICJ niku napa, Pak? Terus panjenengane langsung kirim karo aku matur sembah nuwun, Pak Amrih Basuki. Diaturake panjenengane Pak Sepiyana ki ngresake lagon glupa glape. Kene do ngaturake aku tak karo mikir wong iki panjenengane ngresake supaya dijlentrehke surasaning tembang utawa cakepane utawa saire mau kepiye. Ayo iki mau latihan sedilo nyatane kanca-kanca yodo dadi. Ya garape sing aku lancaran sing kaping pindho kuwi ketawang ning irama tanggung. Ah, tendange mikir lho iki ora waton dangtung lho iki. Ayo Pak Joko Suwito dipun bukan ana bonang, Pak. Glopak lape. Dang dung dung dang dung dung dang. Kok Semarang. Yeah.
eloke. Mulane kepengin mabu eloke. Manuke kepengin wangi eloke. Kedose kepengin nyembu eloke. Eloke kulane abar opasi eloke manuke butung swiwine eloke kanduse bedawa tengi jan meriah meriah. Wah, jan. Iki mau lagune kepiye? Nah, lagune klopak klape gajae kepengin menek eloke manuke kepengin langi eloke ulane kepengin mabur eloke kodoke kepengin nyembur eloke elok teman elok iki we la upama disurasa upama disurasa ha upama disurasa heeh kepiye menungsa kuwi pokoke ya wis manut kodrate wae rasah gayuh sing dudu sak mesine heeh upamane upamane kaya gajah kuwi kodrate gajah ya wis dadi gajah wae gajah arep menek ya mesti pepes lalene. Ngono. Terus kaya manuk. Manuk kok arep nglali apa arep nglangi? Manuk arep nglangi. Ha iya, mongko ora nduwe swiwi. Ha iya mesti terus putung swiwine to. Ha manuk ya genah ora iso nglangi. Ning ngono lho terus apa? Manuk sing iso nglangi iki ana lho. Apa? Manuke wong golek wedi. Aneh-aneh ta. Ya kuwi mau. Ora ngukur karo kodrate. Manuk arep nglangi mongko ora nduwe suwiwi. Ha mesti ya terus putung suwiwine. Terus meneh ula arep mabur mongko map ula kuwi ora nduwe suwiwi arep genah ta ora an. Mula terus abar upase. Kodhok, heeh. Kodhok kok arep nyembur mongko ora duwe pas mung terus bedhiah wetenge. Mula kaya awak dhewe pinangka titah. Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.